Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di kajian ulama, kajian Kiai Haji Abdul Ghafur, pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat Lamongan. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Ana tingkah loro iso ndadekno sampean sukses. Titeni aja sampe dilalekno. Kelakuane enteng, waktune mek sediluk, lha iso ndadekno sampean bakal sukses. Dunyane sukses, akhirate. Apa itu? Jolali sama nalikane ape turu. Ku garis besar bae. Saman maca dhisik suping 33 wong bakal diparingi sukses nok donyane gampang sembarang kalire, oh sandang pangane gampang nek ape turu karo mari sembayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Khoslatani utawi iki ana tingkah loro. Tudkhilani bakal mlebokno apa khoslatani al jannata ing swarga. Ana tingkah loro iso ndadekno sampean sukses. Titeni aja sampe dilalekno. Apa itu tingkah loro, kelakuan loro? Diriwayatno wa an Abdillah ibnu Amr anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika Rasulullah Kanjeng Nabi ngendika, khoslatani ana tingkah loro. Au kala utawa ngendika sapa Rasulullah, khullatani maknane padha, tingkah loro, kelakuan loro. La yuhafidu orang jogo alaihi ma ing atase khoslatani sapa abdun muslimun kawula kang Islam illa dakhala angin mlebu sapa abdun al jannata ing swarga. Ana kelakuan loro kenek menungso gelem jogo dipraktekno temen bakal mlebu swarga. Sampeyan kabeh sing rata-rata sek kepengin swarga donya, sukses nok donyane, baru swarga akhirat. Nyatane ndongane ngono, Rabbana atina fid dunya didhisikno, baru wa fil akhirati dikarekno. Iki nek digawe swarga donya. Kalau titeni ana kelakuan loro jare Kanjeng Nabi nek sampean gelem njogo sampean bakal sukses nok donyane, sukses nok akhirate. Apa kelakuan loro iku? Huma utahe khoslatani yasirun ku sithik banget, entenge setengah mati kucing iso nglakoni, saking entenge. Waman utahe sapane wong yakmal iku mraktekno man bima ing khoslatani qalilun, iku butuh waktu saitik. Wah nek dipraktekno waktune wis gak ana sak jendikan, saking sediluke kelakuane enteng, waktune mek sediluk, lha iso ndadekno sampean bakal sukses dunyane, sukses akhirate. Apa itu? Yusabbihu maca subhanallah sapa mandubura kulli sholatin sause saben-saben sembahyang asron ping 10.
Jono hadis dhewe lho, gak padha sing ping 33 siji maneh critane. Wa yahmid lan mujiman Allah ing Gusti Allah asron ping 10. Maca al wa yahmid lan maca alhamdulillah soman yahmidillah ya asron ping 10. Wa yukabir lan maca Allahu akbar man asron ping 10. Fadzali kau ta mengkono-mengkono jumlah iku khamsuna ping 50. Wa mi'ah bil lisan wa alfun wa khamsi'a fil mizan wa yukabbir arba'an wa salasina idza akhadha maja'ahu. Niki sakjane hadis iki sek kawitan kok disempurnakno sampai dadi sempurna. Wami ahlan ping 100 bilisani kelawan cangkeme. Wa alfun wa khamsimi'ah lan 1500 fil mizan ing dalam timbangane. Karena apa kok 1500? Soalnya ben siji ditulis 10 berarti 150 malah dadi 1500. Wa yukabilan maca Allah akbar man arba'an wa salasina ping 34. Ila akhadha nalikane mapan man maja'au nggon turune man wa yahmilan mujiman salasan wasane ping 33. Wa yusabbih lan maca tasbih man salasan wasane ping 33. Wa dzalika ta mengkono-mengkono jumlah iku mi'ah 100 bilisan kelawan cangkem wa alfun lan 1000 fil mizan ing dalam timbangane. Faqat raaitu teman-teman ningali ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakit ngitungi kanjeng Nabi karo ngitung karo mundeli tangane ngene namanya siji loro itu namanya yakit. Nah ing jumlahe ngono gak repot-repot. Wes ki durung sempurna tapi diartekno sebagian dhisik. Dadi gampangane garis besare begitulah. Wong iku nalikane maca apa-apa iku nek maca pisan ditulis 10 karo Gusti Allah. Sehingga maca ping 100 jumlahe padha karo 1000. Nek macane iku ping oparane iku 150 diitung padha karo 1500. Iki garis besare bae begini yo. Nek sampean kepengin dadi wong bejo sampai dunyane sukses, akhirate sukses. Nek iso aja nganti lali sampean gunakno wiritan macam 3. Siji subhanallah, loro alhamdulillah, 3 Allahu akbar. Wes iku 3 iku. Iku nek diwaca karo ngetokno swara. Iki iso ngetokno aura-aura gak karuan. Lah dijaga waktune siji nek ape turu, loro nalikane mari sembahyang. Yuk garis besare begitulah engko dadi sampe no dawuhe Kanjeng Nabi no hadis liya sapira akeh dosane menungso senajan lir kadya sak akeh banyu segara
asal wong nek mari sembayang gelem maca subhanallah subhanallah ping 33, alhamdulillah alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 34, jumlahe 100 ditulis 1000. Lak gampang ta? Ngono pe sapa kok gak iso. Wong mau bakal sapirake dosane disepuro kabeh sehingga bisa nang akhirat gak usah mlebu neraka, langsung mlebu swarga. Siji. Nomor loro, aja lali sama nalikane ape turu, ku garis besare bae sampean maca dhisik subhanallah subhanallah ping 33, alhamdulillah alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 34. Wong bakal diparingi sukses nok donyane gampang sembarang kalire, oh sandang pangane gampang. Nek ape turu karo mari sembayang iku nek gak diartekno ngono mbingungi iku. Soale hadis iki pirang-pirang tapi nek kene disingkat-singkat gak karuan. Lah gampang. Saman pengen sukses nok donyane, sukses nok akhirate, totone ape turu karo mari sembayang. Tasbih iku dihitung 33 tambah gantelane 34 apa sah. Lho kan penak. Pisoi dadakan. Wong tasbih ge ngitung kok dipisoi. Garwane kanjeng Nabi lak nganggo wiji kurma, dihitung subhanallah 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 sampai setengah ngantuk. Ane iso ya sing tata krama nek ape turu macane madhep ngulon dhisik mbek lungguh. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Wis nek iso ditutup Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah bukrata wa asila luwih sempurna. Kono hadis ora gandengane ngono. Nek ape turu ayo sapa kitab cicir disimpen kok dibalekno ngono ae guyon kitab cicir. Nek ape turu diteni wedok-wedok wong khet oleh gak apa-apa senajan kek bancar-bancare khete karo maca, tapi nek sembayang gak oleh, wiritane oleh. Gak melok sembayang mari melok wiritan subhanallah subhanallah Allahu akbar Allahu akbar. Iki lah carane supaya sampean iso mlebu swarga donyane, mlebu swarga akhirate. Iku diantarane donga-dongane kaya mengkono ceritane. Bahkan kanjeng Nabi biyen ya karo yakin ga karo ngitung subhanallah subhanallah subhanallah. Sing penak ya iki lho telu-telu subhanallah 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 telu. Alhamdulillah, alhamdulillah telu. Lho engko nek balik berarti 30 karek nambahi telu penak. Ngene gak usah tasbih-tasbihan. Teruse dawuhe Kanjeng Nabi. Qalu apa ngendika para sahabat ya Rasulullah. Kaifa huma yasirun. Kaifa iku dos pundi huma utawi khoslatani. Rujuk munggah pas ya tingkah loro yang sirung sithik banget. Waman utai sapane wong yak mal nglakoni man bima kelan khoslatani qalilun iku sithik banget. Kanjeng Nabi kelakuane enteng ngono kok mboten enten sing purun nglampahi, padahal khasiate luar biasa. Wong enteng ngono kelakuane kok ganjarane gedhe ngono Kanjeng Nabi kok aneh. Lho ngono kok angel sing nglakoni lan opo Kanjeng Nabi? Ayo sampean kabeh nek ape turu tau maca lah gak? Tadi gak ngaku lho, padahal khasiate luar biasa. Nek mari sembayang lali, mari sembayang nang Mekah tambah lali. Ya hati sohe kabeh lho ini. Enteng lakonane gedhe fadilahe tapi saiki sing praktekno. Mergo apa? Qala Rasulullah ngene yo. Kelakuan sing enteng-enteng tapi akeh banget wong sing gak gelem praktekno ku sebabe. Yakti nekani sapa hadukum, yakti nekani ahadakum ing salah suwijining sira kabeh.
yakni ngarepno kanjeng Nabi asyaitonu sapa setan fi manami ing dalam arep turune akadukum nalikane sampean ape turu setan wis teko nglamun weling pacare sampai keturun lali wiritane lak ngono eling mbokne apa maneh kate ape mulai eling wedhuse fayunawimahu mongko yunawim iku kaya cah cilik diuru-uru cek nang turu. Apa nek cara makna saiki? Fayunawimahu mongko ngantukaken ya ngene ya. Ngantukaken sapa setan du ing ahadun cek ngantuk diuru-uru jare aja nguru-uru. Oh sak durunge sampean turu setan wis teko ana petugas khusus setan piye bisane samane ape turu gak wiritan qabla ayakula sadurunge ento ngucap ahadukum hu ing donga mau. Memang begitu, setan itu ana profesor dokter setan sing tugase mek siji. Nek sama nape turu disebuli cek ngantuk malah mikir gak karuan saya kok gak sempat maca iki. Padahal sama nek gelem maca subhanallah alhamdulillah akbar saben nape turu dijamin sampean bakal gampang sembarang kalire. Tapi kenapa kok bocah sakmene akeh sing maca paling siji loro kadang lali pisan soal ana setan-setan sing ditugasno ngalang-ngalangi sampean cek gak moco. Tugasnya setan begitu liwat nafsu. Wong nak ape itu nglamun eling sing gak karo-karo angel sing gelem wiritan nek ape turu siji dawe kanjeng nomor loro wayak dilenekani sapa setan hu ing akadukum fi sholatihi ing dalem salate ahadukum fayudzakir mongko ngelingaken ahad sapa setan hu ing ahadukum hajata ing kebutuhane ahadukum qabla ayakula sadurunge ento ngucap ahadukum ha ing donga mau. Semono go nalikane sampean mari salat eling sing gak karuan kesusu eling pitike eling wedhuse eling sapine gak sempat mari sembayang wiritan lamcing mari salam pelencing gak sempat maca subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allahu akbar ping 33 iku kelakuan sing enteng tapi gak dilakoni mergo apa mergo setane gedhi dadi setan ana ganjaran sing gedhi bonus teko Gusti Allah biasa dialang-alangi diantarane wiritane ape turu karo wiritane mari sembayang cukup maca subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allahu akbar ping 33 tapi padha lali gak ana sing mratekno malah ana maneh saiki jarene dilarang wiritane mari sembayang alasanane ayo fa idza qudiyatis shalah fantasiru nek sembayang wis buyar nek sembayang wis mari buyar gak diwaca karo kawitane iku ceritane lak ngene ta ceritane biyen Jumatan iku yo asale padha karo sembayang riyaya sembayange didhisikno khutbahe dikarekno semere lak ngono tapi mergo akeh dagangan gelek kanjeng Nabi ngimami sembahyang Jumatan bareng khutbah buyar ngurusi penggaweane dhewe-dhewe suwise to dirubah Jumatan iku khutbah didhisikno sembahyang dikarekno terus kanjeng Nabi ngendika fa idza qudiyatis shalah fantasiru nek wis mari sembahyang ya buyar-buyar mergawe ya sak karepmu bukan buyar-buyar iku wajib buyar ngono musana lamcing goblok karene sapa sing ngono iku sampe wiritan gak oleh lho
Lah ngene iki. Wong sing mari sembahyang gelem maca subhanallah ping 33, Allah Akbar ping 33. Alhamdulillah ping 33 sampai wajib mlebu swarga nggo dosane disepuro sedaya. Iki Kanjeng Nabi sing ngendika. Kadang-kadang dilalekno, menungso dikandani gak dirungokno. Aja emosi lah, gunane apa emosi. Supaya cek maca dikoordinir imame karo nggo maca sak tasbih. Allah. Aja cepet-cepet cah. Allah tak karo alhamdulillah. Alon-alon, Allahu Akbar, Allah kesusu apa ta cah kok. Sampe gak karo bongkah pucuke imame buanteri lambene double bisa nambah gak karuan. Rawahu Tirmidzi nyeritakno yang hadis sapa Imam Tirmidzi wa Abu Daud wa qala Abu Daud hasanun sahihun hadis sahih lagi. Wa Nasa'i Ibnu Hibban wa zata nambah Ibnu Hibban. Wa ayyukum mutain dinding sira kabeh ya malikum praktekno ayyu fil yaumin dalam sedina wal lailati semuanya wa ayyum ya'malu fil yaumin kok alfun aja alfan ning 1000 ngono kan wa khamsi'ati sayi'ah 500 kaelekan. Soalnya kapan sampean mocone ping 150 dosa sampean 1500 di sepuro. Sopo tau nglakoni dosa 1500? Angel. Dadi kejaba sampean oleh ganjaran dosane di sepuro. Lah supaya cek iso nglakoni padha karo jumlah sing akeh, nglakoni siji ditulis sedoso. Lah ngono jarene nek nggone dawuhe Kanjeng Nabi. Kejaba oleh ganjaran sedoso, dosa sampean sedoso di sepuro mergo nglakoni siji. Iku sajane hadise simpang siur mergo satu dengan yang lain berkait, tapi tak jelentreno supaya cek gampang dirungokno menungso, cek gak membingungkan. Kaya dieling-eling, dipraktekno, aja sampe dilalekno. Lah iki saiki ganti soal jawab. Apakah anak SLTA, SMK niku? Banyak orang mengatakan bahwa uang bisa apa? Uang bejo. Uang bejo iku kalah karo wong pinter. Apakah benar dan bagaimana menjadi wong sing bejo? Mohon penjelasan. Yo iya lo bolak-balik wong pinter iku menangan. Wong bejo nek gak iso meratekno kalah mbek wong pinter. Iku akeh banget contone gak karuan akeh. Dadi wong pinter iku jarene Kanjeng Nabi sampe ngendika aku gawok yo. Wong pinter iku ngene tepak, ngene tepak. Ngene tepak ya dapak wong apes ngene, wong bodho ngene salah, ngene salah. Ngono salah, ngono salah. Katane iso dadi wong bejo nang pinter pisan. Wong pinter iso nentokno. Contoh paling cilik wong pinter ring Tuban numpak sepeda motor. Wong pinter nek nggone tugu menggok ngidul mergo ngerti nek ngulon dilarang. Mas wong bejo nang goblok nggo sepeda motor ring Tuban, nggo motor ring Tuban. Nek tugu langsung ngulon cekel polisi. Masih bejo goblok gak ngerti larangan ya ngono. Jadi bagaimanapun contohnya wong pinter iku sek selamat rata-rata, tapi nek wong bodoh gek nyupir motor bae gak selamat. Sopo lah ono supir ku anyar ayo kadang gak ngaku lah gak ngerti nek Tuban dilarak ae kenceng ulon gak gelem menggok ngidul
Ya kena cekal polisi, untungnya polisine kenal aku. Lho Pak Yai, apa supirku goblok Pak sepurone. Nggih ya jajal gak aku. Kok isone iku arek supir goblok. Lho, kalah karo supir masih bejo, kalah mbek supir pinter. Iku gek nyupir wis terusno dhewe. Memang iya. Wong pinter iku menangan. Angge sampean kaya apa? Lho, sampean kalah mbek aku lungguh ngisor kabeh. Aku lungguh dhuwur dhewenan. Ana ngombene pisan lho. Sampean gak ana ngombene. Banyak goblok sih ane. Nang pinter ya, nek pinter cek dadi mulya. Kok temen iya, nek temen-temen wong pinter iso ngalahno wong bejo. Aja maneh wong bodho. Angge sampean kaya apa? Apabila ada seorang yang menikah dan mas kawinnya berupa muknah, dan muknah itu dipakai sang istri sudah terlalu kecil, tidak muat, kemudian apakah boleh muknah itu diberikan kepada orang lain? Oleh. Katean yo tandane wong nyengit iki apa? Wong rabi lah mas kawine lah kok dadaan rukoh. Mas kawine Quran iku wong nyengit. Wedok-wedok tak kandhani yo nek sampean gelem dilaki, mas kawine paling saithik 20 juta. 30 juta. Ojo gelem mas kawin murah-murahan. Sing goblok sampean kok mosok mas kawin kudung 5.000 pisan. Padha ngombe sitok ya tidak sitok. Aja gelem. Jaluk sing larang. Bila perlu mas kawin ini piro sapi 20 kayak ngono ta. Salah kadek lanang, gawane rabi, gawane mas kawin aja nek rabi. Kaya Mbak Rudi, lho kayak ngono ta. Banget tenan cah wedok-wedok mosok cah mas kawine apa? Mas kawine alat salat iku arane wong nyengit. Alat salat iku regane jepiro? Nek pasar lagi mek 5.000 pisan. Mas kawin kok alat salat. Ya mas sak kilo ta mas 2 kilo ngono lho. Aja geleman ta cah wedok-wedok iku. Mas kawine murah ya yo ae. Aja gelem sing larang. Salahe kare dadi lanang wani rabi kudu wani mas kawin yang mahal kaya no Arab Saudi. Cara cek lanang-lanang gak rabi sampai tua kapok rasakno. Sing wedok kenemenen niku ngeyel gak mas kawinan gelem. Mas kawin ya nek wis sampean tampa, sampean wenane bojo sampean oleh. Sampean di mas kawine 10 juta ditampa. Sama lebokno tas sampean, bahan jero kamar, lho Kang tak kei 9 juta oleh. Lah balik maneh sing 1 juta tukokno bakso. Ngono ta. Diwenakno sing lanang be oleh apa maneh diwenakno kancane. Sampeyan di mas kawini alat salat, sampean tampa. Ana tangga sampean gak duwe ruko, wenakno boleh, ndak apa-apa. Dudu kok mas kawin ora dicekel sampai mati gak, kadang ali-ali wo. Ndak, mas kawin diwenakno wong liya iku oleh. Bahkan nek ngono wenakno wong liya mas kawin sampean aja dikenang-kenangan barang. Wis gak usah wenakno tanggane nek di mas kawine akeh dum ring kanca-kancane sing gak ndek dhuwit iku baru namanya tata kramane apik. Iki ngene diteni ya. Ini sama sambung dengan hadis lain cek sama iso cerita sing sempurna. Mulai Nabi Adam lahir sampai kedadiane Nabi Adam mlebu swarga. Dari beberapa hadis taman diteni sama nolak-walik terus disempurnakno. Hadis mencolot kono mencolot kene kok sampean toto. Kowe aku lan ngucap sapa ahlu la ilaha illallah alhamdulillah alladzi adzaba kang ngilangi sapa Allah anna marang kita al khuzna ing susah. Wis aku gak susah. Iku wong sing seneng dikir la ilaha illallah ki wajib apal ngene-ngene iki lho iki dalil tahlilan iki. Iki wong Muhammadiyah kandhani iki lho dalile ahlu la ilaha illallah. Sing seneng tahlilan nang Muhammadiyah ayo tak pimpin gak apa-apa NU karuan tahlilane krana berkat iki maneh nek semua ati aja tahlilane krana berkat
tahlilan krana ibadah. Aja kalah mbek NU. Nah, karek ngaku NU gelem tane ngono berkate, kan berkate grundel. Inna Rabbana sak temene pangeran kita iku la ghafurun yetin banget nyepurane. Syakurun banyak matur kasune. Moko sampean kok gelem maca la ilaha illallah. Didalile tahlilan. Ngene-ngene iki dawuh Kanjeng Nabi. Jangan dibuat main-mainan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan halemane. Kang Nabi ngendika maneh li Abu Hurairah maring Abu Hurairah ya Abu Hurairah Pak Abu Hurairah inna kulla hasanatin sak temen kabeh kebagusan fa'maluha kang lakoni sapa sira ing hasanah kebagusan sing mbok lakoni la Abu Hurairah yutuzanu bakal ditimbang apa hasanah bakal ditimbang yaumal kiamah besok dina kiamat kabeh kebagusan sing mbok lakoni aburem besok bakal ditimbang ana ing dina kiamat sitok-sitok gak ana sing gak ketimbang ila satu kejaba siji iki syahadat alla ilaha illallah kejaba maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah iki gak kena ditimbang la ilaha illallah saking wabote malaikat gak kelar gotong cacat digotong coklat denggule malaikate iki bekakas abot ya kaya ngene gak usah diong gelundung lae fa inna saat temene la ilaha illallah iku latu do ora iso den seleh apa la ilaha illallah fi mizan ing dalam timbang ora den seleh fi mizan dalam timbangane amal. Dadi la ilaha illallah gak kena ditimbang saking wabote di ana karena sak temen asyhadu alla ilaha illallah syahadat la ilaha illallah iku lawu di alamun den seleh apa la ilaha illallah fi mizalin in dalam fi miza mangkolaha sodikon fi miza liman ing dalam timbangane wong kola kang ngucapno mana ing la ilaha illallah sodikon hale temen wong di adan ten sele asamawat o piro-piro langit asam kang pitu wal ardh bumi asam kang pitu wa malan barang fina kain dalam samawat ardun karena ono la ilaha illallah iku arjah luwe abot mindalika tinimbang mengkono-mengkono samawat lan ardun mau soalnya ganjarane la ilaha illallah kok ditimbang dalam timbangan sebelah kanan langit pitu bumi pitu saisine dideleno sebelah kiri sek jomplang seabutan ganjarane la ilaha illallah ki sindiran ngene-ngene iki jadi gawe pedoman tapi sindiran maksudnya alangkah abote alangkah mulyane la ilaha illallah lu gara-gara hadis ngene-ngene iki lho cah temenan aing organisasi zikir la ilaha illallah carane kaya apa ya terserah iki dawuhe Kanjeng Nabi bukan dawuhe jin setan lho. Awe gak percaya, ae sapa awe gak percaya rene yo. Ndak tokno iru ya mamprut-mamprut idune. Gara-gara kena corona. Ini kalau lakone la ilaha illallah ku cahyo nek diniati kanggo donya iku tandingane gak ono. Adene ono penyakit kayak corona, ya cukup ayo bareng-bareng tahlilan sing akeh zikir la ilaha illallah la ilaha illallah waktu illallah koyo mbuak kabeh penyakit buyar lho di antarane lek coba ayat kursi ngene iki ditata dhewe aja umekar dhewe sing kena corona iku Cina lho ya Amerika lho Amerika termasuk Italia mbek Iran lho gara-gara Iran
untang-untang kaya ngono matene wong Islam syarat-syarat Irak ketoki gulune. Nah aku romotoku dhewe kok no internet tak wasi wong Iran ngetoki gulune wong Irak. Coba kok tegone kok mentalane anu dicekotok gulune pudul-pudul ketok gulune. Lah iya ngene iki wong Islam teko apa? Ayo karek gak ngaku aku romataku dhewe. Internete wong Iran nyembelih gulune wong Irak balas dendam ngono lho terusan kaya apa terus ngene iki. Urusan ajaran Islam kono endi? Wes saya kena corona wisan wes gak usah mbakan ku nemen-nemen. Wis saya ditoto ono Lamongan siji wis gak ono. Ono jare kena ono wong jedhes dudu ke Malaysia ya gak apa-apa. Wis aja nemen-nemen wedi sampai sekolah sak Indonesia prai kabeh ya mari sekolah prai ya malah tambah galugalan gak karuan pinggir pasar dolanan ngombe kopi gak mari-mari suwengi ya gak ngaku. Ya nak dijogo lho. Penyakit itu bukan kok teko ngene jasmani, tapi penyakit itu teko hawa lho, cek lah hawa. Dadi iso keterak wet rono nyedot lho kabeh, gak usah kon jawil gak oleh. Ono bisa ngulangi sapa iku? Gak jawil-jawil gak oleh lanang itu kali jawil-jawilan. Ono bisa ngulangi sapa? Ngono-ngono ku lho, gak matok akalku, kene tuwa aja wis ngurusi penyakit wit 45 tahun. Sampai hafal mek model-model penyakit kaya ngono mau. Wis gak usah dijerok-jerokno. Ajike la ilaha illallah sing akeh niate nolak ngusir corona. Iki dalile kaya ngono iku ono ta sak sing wani la ilaha illallah gak ono. Wis diniati likul limri imanawa kabeh apa jare niate ono niat sing krana Allah. Ono niat ganjaran, ono niat swarga, ono niat krana donya. Bahkan sing krana donya nang Al-Qur'ane didhisikno Rabbana atina fid dunya hasanah ndojen. Tapi akhir nomor 2. Tapi yang paling penting diteni yuridu harsad dunya nu'tihi mindah. Quran itu wong sing ibadah krana donya akan diberikan di dunia. Ini sama zikir la ilaha illallah korona nolak corona ya bakal coronane lunga. Yuridu ngarepno sapa wong harsad dunya ing tujuan donya ya nukti mina bakal paring sapa ing sahi ing wong adunya ing kepentingan donya. Tapi terus ayat medeni wa maka nalahu fil akhirati min khalaq. No akhirate kale ganjaran kale apa wis cemeni coronane lunga lah ngono kok iso. Wis tolak corona paling top kan nguli dikit la ilaha illallah kok ana sinar putih biar la ilaha illallah wis sing akeh diniati apa sak karepe gak corona Allah ya gak musyrik iya tapi gak apa-apa kau pentingane umat padha karo pupuk musyrik iya ndek kepenake sing nglemokno jagung pupuk lah musyrik ya tapi gak apa-apa musyrik sing kaya ngono iku musyrik sing gak oleh iku ndek kepercayaan pangeran maneh liyane Allah iku sing gak oleh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lau jaa qailu la ilaha illallah lamun teka sapa wong kang ngucap la ilaha illallah sadikon hale temen bikurabil andi kelawan sak kepeking bumi apane zunuban dosane awas ke pedoman lanang-lanang iku aja ke pedoman ya dirungokno ae nek sampean duwe dosa sak kepeking bumi saking akeh saking abote pirang ton kira-kira terus sampean gelem zikir la ilaha illallah gelem tahlilan sing temen niate njuk sepuro temenan lahu farek dene nyepuro sapa Allah lahu maring qail dari kae mengkono-mengkono kurobil ardi mau sak pirake dosa sama senajan sak kebeking bumi di sepuro sedaya wah cocok jare lanang-lanang iki sing tepak iki sing bling-bling iku biasa tepak iki kita sare beling ono wae aja ngono cah kabeh iki nudono Gusti Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Gusti Allah Maha Pengasih Maha Penyayang. Asal sampean gelem zikir la ilaha illallah sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya. Itene wedok-wedok iku digawe jamaah ditata dhewe
kaya tahlilan siji desa siji cara lho Cah, antara paciran mbek antarane lho pancen gak padha carane. Kaya apa sing nata sampean penake kaya apa ngono kok bingung. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Hurairah, he Abu Hurairah, lakinil mauta, lakin nalkino sira al mauta ing wong mati. Mauta mana wong mati lho, tapi kena uga diarep dilari wong arep mati. Tapi mana asli iki, mana asli dhisik. Lakin cara nalkino ngulang ngono al mauta ing wong mati, mana asli lho. Ditalkin apa syahadat la ilaha illallah, ing maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Tapi uga kena diarteni lakin ngulang ana soal mauta wong sing arep mati ya kena engko ndi diangen-angen dhewe. Fa innaha sak temene la ilaha illallah iku tahdi bisa nglebur apa la ilaha illallah azunu pa ing pira-pira dosa. Hazman kelawan rebu, hazman kelawan lebur temenan. Nek ndelok iki pendapatku yo, nek iki kapan nek pantas ya wong sing ape mati ditalkin la ilaha illallah supaya apa dosa sing dilakoni tek kabeh di sepuro sedaya. Iki lho. Tapi nek ndelok hadis terus iki berarti wis mati, wis no alam kubur kok nalkin. Lah timbang membingungkan ngono iku, mbok iya wong Muhammadiyah nek iso mati talkinen iki dawuh Kanjeng Nabi. Soale pendapat iki pendapat loro. Ana lakin iki wong sadurunge mati, tapi ana lakin iki wong sing wis mati. Nek asli maknane lakin ngulang ngono sira kabeh almata wong mati. Iki makna asli. Wong nalkin kok gak gelem apa ta? Wong peciran iki dalile rungokno. Nek sampean ngaramno talkin murtad sampean. Ayo. Wong ngene wetane mantren ana sing ngaramno talkin. Ayo, ondi. Wetane mantren ngono, desane wetane Sentul. Murtad ya. Kiyaine ngaramno dari napa ngaramno talkin. Kanjeng Nabi sing ngongkon kok. Ono ngaramno talkin kok setengah gendeng nih kok ono. Rungokno iki. Terus dawuh Kanjeng Nabi kadhe ditulis 1400 tahun yang lalu Inggris iki. Bukan tulisan anyar iki. Diwaca ta surat kabar Jawa Pos diwaca ono ae. Terus rungokno. Terus iku nggih, Pak enak ta jemut. Kultu ngucap ingsun Abu Hurairah Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, hadza lil mauta. Hadza utawi kilah nek kapan ditulis hadimuz dzunub ya teko tahdimul hadmuz dzunub kaleburing pira-pira dosa iku lil mauta kedhe wong mati-mati. Kan Nabi ini wong mati nek diulangi la ilaha illallah wong mati ditalkin la ilaha illallah dosane di sepuro sedaya. Fa kaifa banjur kaya apa lil ahya ya. Kedhe wong sing urip-urip. Nah nek wong urip nang maca la ilaha illallah terus kaya napa Kanjeng Nabi? Wong mati nek diulangi la ilaha illallah, wah, saanane dosane di sepuro sedaya. Lah terus tiyang urip terus pundi Kanjeng Nabi? Nek wong urip gelem maca la ilaha illallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiya utawi la ilaha illallah ki wajib apal ki lho. Ya ahdamu wa ahdamu. Luwih nglebur marang dosa lan luwih nglebur marang dosa. Wis gak ana alat panglebur dosa ngungkuli zikir la ilaha illallah. Babiku Profesor Dr. Setan sing jumlahe gak karuan berusaha macam-macam cara Nyai Roro Kidul sabolone berusaha macam-macam cara supaya enggak gelem tahlilan.
Ayo sapa gak gelem tahlilan bolone Nyai Roro Kidul. Ono wong peciran rungokno kupinge iku. Wong ngene ku maca la ilaha illallah kok gak oleh. Tahlilan cara jane bareng-bareng zikir la ilaha illallah. Ki dalile kabeh dawuhe Kanjeng Nabi. Sapa ta sing ngarano tahlilan anak-anak kucing ngono bae iku. Wong ndi mbok nek kono kulone tunggul kono. Wes, kene wong Peciran asli jaga lahir nang Kecamatan Paciran. Awet cilik nang Kecamatan Paciran. Aku rungu bapakku ben gegeran. Ayo masalah tahlilan, wes. Untung bapakku gak patek pinter ngaji, oleh aku saiki tak sentil kupinge temenan. Bapakku ben fanatik NU ya, fanatik tapi ngaji gak patek iso. Terus tuwong. Sama siji maneh diteni wedok-wedok iki ngene-ngene iki aja nganti gak apal lho. Sing paling penting apa iku hiya Adam wa Adam. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaji wingi saiki wajib mlebu radio bolak-balik lho. Iki ngarep-arep 1 2 3 awas gak muni radio mari asar. Ngaji wingi wis saiki. Diteni ya. Wes, jangan lali lho, ngarep kena sel kan. Ditoto radio ini diolak-walik alatnya pondok mek radio TV ya alatnya pondok. Ya sak mangape kene banyak wewekku dhewe kok salah kadang ngrungokno. Lah iya napa salah ngrungokno. Nang wong Tuban Bojonegoro Rembang fanatik radio TV pondok. Ngene-ngene di anu cek roh dalile. Kanjeng Nabi ngendika manutai sapane wong kala ngucapan ing la ilaha illallah mukhrisan hale ikhlas krana Allah lho. Dakhala mengko bakal mlebu man aljannata ing swarga. Cah nek nganggur tengah wengi ya timbangane turu. Tangi zikir la ilaha illallah. Aja krana berkat ya kadang-kadang sing gak ikhlas krana berkat ya biasa. Tapi iki gak iki nek tengah wengi lho zikir dijanji ndak mesti mlebu swarga. Kayak kabeh dosa sampean kita rekod sampean lho la ilaha illallah. Carane ditata dhewe. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Latat khulun nal jannata. Yektine bakal mlebu temen sapa sira al jannata ing swarga. Kulukum sekabeh sira kabeh temen sampean kabeh bakal mlebu swarga. Ilaman kejaba wong abal kang nolak sapa man. Bangkang ya nolak kene bangkang nek kejaba sing gak gelem mlebu. Wasyarata nek cara sampai syarata kemberot makna asing berot ya. Dia melarikan diri, gak nurut. Kejaba sing bangkang gak nurut pisan. Gak gelem mlebu swarga anila sangka Allah azza wa jalla. Syiratal ba'ir kowe mberot ing unta. Unta mberot melawayu no an ahli sangka wong kang anduweni ba'ir. Nek unta mberot melawayu ajaran melayu no. Makila moko den dawaken ya Rasulullah manilladzi manutai sapa alladzi wong yak bakang bangkang sapa lagi Kanjeng Nabi yang sing bangkang mboten gelem mlebu swarga niku sapa Kanjeng Nabi. Wasatan berot sapa man yang sing berot anila sangka Allah niku sapa Kanjeng wong berot gak nurut ajakane Gusti Allah. Lho gletek dadakan kala sapa Rasulullah. Oh wong sing gak gelem mlebu swarga. Wong sing gak berat gak gelem dijak mlebu sampean yaiku wong lam yakul kang ora gelem ngucap man ing la ilaha illallah. Sapa ayo sing gak bakal mlebu swarga? Wong sing gak gelem tahlilan sapa? Ayo jawab. Ayo muciran jawab niki. Man lam yakul la ilaha illallah. Wong sing gak gelem maca la ilaha illallah gak gelem tahlilan. Wong ngene kok gak gelem lho wong peciran campur sedaya lawas. Brondong ngono pisan. Nular Kecamatan Panceng ono bisa. Sedaya pinggir lor ono maneh ono wae. Wis rungokno kupinge iki wong sing gak gelem mlebu swarga, wong sing gak gelem tahlilan. Dalile man lam yakul la ilaha illallah. Kabeh dawuhe Kanjeng Nabi cah kene karek maca.
bukan karanganku. Iki dawuhe Kanjeng Nabi wis ditulis ribuan tahun yang lalu. Sebab iku pesene Imam Ghazali lho iki. Tak terusno faaksiru mongko padha ngakeh-ngakehno sira kabeh mingko la ilaha illallah wong peciran. Ayo wong brondong, ayo padha ngakeh-ngakehno tahlilan. Imam Ghazali sing ngongkon ditulis sudah 1400 tahun yang lalu. Leren-leren tahlilan zikir la ilaha illallah ngono blok kok gak gelem la opo ta. Qabla ayyuhala sadurunge enten alang-alangi bainakum antarane sira kabeh wa bainalan antarane la ilaha illallah. Umum sek urip mendus mati no alam kubur gak iso tahlilan. Mati kok tahlilane gak iso. Dapat mati setahlilan nek ditahlili iso tapi gak iso tahlilan wis mati. Gelo mati ya aku sakjen juga mati melok tahlilan. Fa innaha sak temene la ilaha illallah iku kalimatut tauhid, kalimah kang nudono siji ning Gusti Allah. Gusti Allah siji, kabeh sumber teko Allah. La ilaha illallah. Illallah kalimat tauhid. Wis tah sembarang kali sumbere mek sitok. Masa corona teko Gusti Allah sing gawe illallah gak ngersakno gak kirana. Kenapa yo mbuh kersane Gusti Allah ngono? Gak usah bingung-bingung, sementing ndonga Gusti Allah nantang sampean. Ud'uni astajib lakum, menungso njaluk ring aku tak kei lagi tantang mah. Kenapa gak gelem njaluk apa njaluk selamat? Gak iso cara Arab ya cara Jawa. Lha iku Pak Pondok ndonga lihat mau ayat kursi dikir la ilaha illallah saake-ake kanggo tolak apa ya? Tolak corona krungu piye? Nak pimpin ku zikir ping pira? Ping 50.000 ta 20.000. Kakek 20.000 ndak kesuwen. 20.000 ta 21 ngono ya. Ikulah gamane. Wa ya utaila ilaha illallah kalimatul ikhlas, kalimat ikhlas. Krana Allah, semua ndak ada ya adanya Allah. Wa ya utaila ilaha illallah kalimatut taqwa, kalimah takwa ndadekno wong apik kelakuane takwa. Kalimah sing iso ndadekno sampean dadi wong apik. Wa ya la ilaha illallah al kalimatu thayyibah, kalimat kang bersih. La ilaha illallah. Wa ya la ilaha illallah dakwatul haqi, ajak-ajak kabeneran. Ajak-ajak nglakoni apik. Wa ya la ilaha illallah al urwatul wusqa, yaiku al urwah tampar. Halus kok kang kuat ngono wae maknane macem-macem. Orangane puncak kang dhuwur sak karepe, tampar kang kuat. La ilaha illallah merupakan puncak sing dhuwur, tampar sing kuat, gak kira iso pedhot. Lho, dadak niki dawuh Kanjeng Nabi ya. Piye-piye nan kok ngeloyor itu kan itu Zaburiro itu apa yang Ghazali ini buktinya dawuh Kanjeng Nabi wahya samanu jannah ki ana titike wahya la ilaha illallah samanu jannah iku reganing swarga. Kanjeng Nabi jar sing ngendika ana dudu Imam Ghazali ono gerte loro nudono sik dawuh Kanjeng Nabi. Wis diteni ja Kanjeng Nabi lho sing ngendika sampe kaya ngono iku fa inna kalimatut tauhid wa ya kalimatul ikhlas iku la ilaha illallah. Lah sampeyan ndoleki dawuhe Kanjeng Nabi kaya ngene iki lho angele setengah mati. Tapi sing penting dakwatul haq niku. Sarana untuk sampean ajak-ajak nglakoni apik liwat tahlilan. Nah. Weh, jangan dewe, niku diarteni dewe. Ganti qala Allah azza wa jalla dawuh Gusti Allah iki. Hal jazaul ihsan illal ihsan, hal jazau ora ono apa walese kebang lakoni kebagusan
ilal ihsan angin kebagusan. Maksudnya apa iki kathah padha ihsane. Ka ono walese ihsan kejaba ihsan. Apa karepe ihsan? Delok-delok dhisik. Maksude fakila monggo den dawaken al ihsan fid dunya utahe nglakoni kebagusan ing dalam donya iku qaulu la ilaha illallah. Dadi ihsan sing kawitan walese wong sing dikir la ilaha illallah ora ono walese wong kang gelem dikir la ilaha illallah ilal ihsan. Nah, ihsan sing loro apa? Ihsan sing loro wa fil akhirat lan ing dalam akhirat al jannah swarga. Dadi ihsan nomor loro swarga nek maknane ora ana apa walese wong kang zikir la ilaha illallah kejaba mlebu swarga. Padha ihsane ta. Nek maknane gak padha. Lho ngene iki lho sampeyan kudu iso nafsiri iki dawuh Gusti Allah nang Al-Qur'an iki. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Senajan sampeyan ngarteni liya silakan. Nek kene Imam Ghazali ngarteni ora ana walese wong kang zikir la ilaha illallah kejaba mlebu swarga. Iku ditulis ribuan tahun yang lalu. Wa kadzalika lan kaya ngono ihsan qaulu ta'ala dawuh Gusti Allah kaya mengkono hal jazal ihsan wal ana maneh dawuh Gusti Allah lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Lilladzina kedua ngakeh ahsanu kang padha lagi ngarteni yo padha ngelakoni kebagusan alladzina maksudnya ahsanu padha zikir la ilaha illallah sama alladzina ngono maksudnya lilladzina kedua ahsanu kang padha zikir la ilaha illallah sama alladzina al husna uta swarga. Nah nek maknane waziyadah lan ana tambahan maneh iki ngarteni kaya ngene iki butuh lho kaya Imam Ghazali sing ngadekno lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Wong sing gelem zikir la ilaha illallah bakal mlebu swarga lan ana tambahan maneh. Tambahan apa kira-kira? Nek lanang widodari wedok apa? Widodoro. Ono ae. Warwalan cerita sapa Al-Barra bin Azib annahu sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi. Manutai sapane wong kala ngucapan ing la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walal hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Biasane mari salat tapi di luar salat sakarepe di luar mari salat ya monggo. Soale iki ping pira ya asyra maratin 10 ambalan. Nek sampeyan pengen sugih ana ing swarga iki bonus lho iki persen lho. Pengakuane enteng tapi ganjarane gak kena dihitung saking akeh. Apa ya iku la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walal hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Ping pira? Asyra marta 10 ambalan. Itu dilakoni iku. Enteng cek sugih bisa nang akhirate. Kanat mongko ana apa la ilaha illallah lau kedue man adalah rokobate niku madani merdekakno kawula biyen saiki gak ono padha wis kurban sapi. Aku kala to ngendika sapa Rasulullah nasamatan budak ya nasamatan budak biyen ono budak. Wong kalah-kalah perang dadi budak cara biyen saiki gak ono. Ya padha mek apa bare kurban sapi no di maknani ngono. Saya mana budak malah gak ngerti wong. Ikilah kelakuan-kelakuan ini aja ditoto. Kadang nek ana tahlilan jelali dipilih lho. Nek ana donga-donga ayat-ayat Quran sak piturute sing enteng-enteng. Wacanane gede-gede ganjarane dikumpulo dadi istighosah, dadi tahlilan. Yo politik supaya gelem teko
kayak jajan ngono penak, kayak berkat sak piturute niku cara kena iwake gak budheg banyune. Warwalan cerita sapa Amr bin Syu'aib an Abi sanga bapakne Amr ya Syu'aib. Anjati sanga mbae Amr sapa? Terus ga ono. Ana saat temene jadihi ku kala ngendika jadi mbae Amr ngomong. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika jare Mbah Amr, mbahne Amr. Manut sapane wong kala ngucap man fi yaumin ing dalem sedina mi'atai maroten. Wah lumayan iki. Ping 200 ambalan, 200 sire. Setek ngelu sampean. Maca apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Bagaimana? Lam yasbiku ahadun kana qablahu walam yudriku ahadun kana ba'dahu. Lam yasbik ora bakal bisa mbalap ngono ya. Betapa mbalap dan disi ya mbalap hu ing man ahadun sapa suwisi kana kang ono sapa ahad qablahu sadurunge man. Wis gak kena dibalap. Saking buandre walau yudrik ora bakal nemoni hu ing man ahadun sapa suci kana kaonan bak tau sause man bak tau sause man. Wis gak ana sing iso nandingi ilaman kejaba wong amila kang lakoni man bi abdallah luwe akeh ya luwe mulya luwe akeh min amali dibang kelakuane mangkola mau kejaba nek gelem maca luwe akeh ping pira 300 ya penak gampang balape. Tak balap kan kon mau piro 200 aku 300 lho. Wis akeh-akehan gak apa-apa. Iki termasuk sing dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi ngene cah dipraktekno, diulangno wong desa-desa sing kepengin cek dhuwur swargane gak krasa kelakuane ya dipimpin. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Kiai Haji Abdul Ghafur lahir pada tanggal 12 Februari 1949 di Paciran, Lamongan. Sekaligus sebagai Mustasyar PWNU Jatim, beliau merupakan keturunan dari pasangan Haji Martakon dan Hajah Kasiyami dan merupakan keturunan dari ke-14 Kanjeng Sunan Derajat. Pondok pesantren yang diasuhnya merupakan satu-satunya pesantren peninggalan Wali Songo yang masih ada saat ini. Menjadi salah satu pesantren dengan jumlah santri terbanyak di Indonesia. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, telah kita simak bersama kajian ulama, kajian Kiai Haji Abdul Ghafur. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.